Lur, aku lagi wedangan ning nggon Ngisoringin. Jenenge wedangan Ngisoringin lho. Iki lho nggone. Nggone asik banget. Pinggir dalan. Kon Kerten Purwosari Solo. Wah, wite ringin gede banget. Ketak. Ketak ra. Oh. Wite ringin dhuwur banget. Lah kuwi bakule wedang ning ngono kuwi. Yalah. Nggih Mas, aku ya tuku sego goreng iki. Suwun Mak nggih. Sego gorenge. Ana timune, ana krupuke. Karo sego barang. Iki aku ning nggon wedangan iki karo bojoku kok lho. Nggih. Lagi HP-nan. Lagi WA-nan. Mbok karo sapa iki WA-nan? Ngombe ku jahe jeruk kencur. Jahe jeruk kencur enak iki. Berung tahu to. Oh, enak jeruke. Jeruke. Iki jahene iki. Oh, jahene dikepuki. Dibakar sik terus dikepuki. Enak serine barang iki. Oh, sere. Jahe jeruk kencur iki ning nggon awak penak. Anget. Sehat. Iki aku ya bakar putihan dok. Gede-gede lur, murah iki lur. Oh, gede-gede banget. Samene iki 2000 iki. Mangsane Solo murah panganan. Nang Solo lur. Oh. Aku. Bojoku ya ngombe jahe jeruk kencur iki. Padha. Adelehke nggon lepeke gendang garing, gendang apa? Gendang adem. Lesehan ning nggon kloso. Nyawang dalan lur. Saiki nggon Purwosari, nggon Kerten kuwi digawe underpass. Lah kayak ditandani iki. Lho lah kae lho tak gedhekke ya. Oh. Kene saiki dalane dadi sepi. Ngarai dibangun underpass. Iki lho putihane ndok arek loro. Oh, telu ding. Hehehe. Nah, ndani ning kene penak banget karo nyawang langit. Langite peteng dedet. Mong sing ngurup lampu dalan PLN iki lho, kedap-kedap mati malahan. Alah, opo. Rasip. Ben malah demes kok peteng-peteng ngene penak wedangane karo mangan ngene iki. Ya toh. Mangan sego goreng. Enek timune, enek kerupuke. Putihan drop. Apa nek lho. Ini lesehan kene karo apa ya? Karo leren layah-layah. Bar mulai kerja niki kan enake layah-layah. Awi lho. Lah boleh wedang tetap di syuting. Apa? Ya ta. Wite ringin kelalene dawa-dawa. Langite petenge ra umum. Ben. Sing penting iso wedangan enak seger. Karo bojone, winu
ya toh. Wis ya, tak mangan sik ya. Wah aku ngombe iku iki lho. Jahe jeruk kencur. Hmm.